iki ya dulur-dulur ya kumpul-kumpul. Kumpul-kumpul di siang hari karo makan jajan mie ayam ya. Jipuk piring wis tak asahi kok, Ci. Ana telu kok, Ci. Piring rosendo wis tak asahi kabeh lho. Mie ayam kok 5.000-an ki lho ya apa bakul iki ya bathi apa piye lho. Sekene sakmene iki lho. Sakmene mosok 5.000 lho. 5.000. Bathi ora bakul iki anu. Ayo Din. Iki 5.000 15.000 lah. Sakmene iki kok. Lah iya bangan iki. Bakul iki lho. Kalau panganan tangi. Tangi kok gak turu meneh ngono lho, Dor. Jadi ngene iki. Nah, vlog harian karo kanca-kanca iki lho. Aku kan bar tuku mie ayam karo mosok sakmene 5.000 kok untung apa enggak gitu loh. Jadi sekarang itu apa ya saingan antar apa tuh jenenge itu nek ngene iki pedagang. Saingan antar pedagang. Antar pedagang antar apa sih ini? Kuliner ya, Bun. Saingan antar kuliner di Indonesia iki wis ngeri-ngeri sedap ya. Sekarang itu harga mie ayam kok mosok 5.000-an ki lho. Ya napa saiki lur ning gone kotane dulur-dulur kabeh apa ono ya? Apa yo tutupan biyen. Lho. Apa ono ya sih? Ya wis ra mung. Lah iya ngreget-ngregeti ra gelem asah-asah ngono. Jadi ramah dasar sik dhewe. Lah ya ta. Eta Den. Terus sik ning kene iki. Ngandiani ya Den iki. Nek ora acik lak ya ora ono ta kuwi. Ora tau tak asahi ngisor sik dhewe. Umune ngene. Ya akeh porsine ya lumayan. Pikirku ki nganu lho. Bathi orane kuwi lho. Nek ora bathi ya ora terus ke seprono-seprene ya sih ya. Wis mangan durung, Dik? Aku iya mangan. Apa? Tangi turu langsung iki. Lagi mangan. Mie ayam iki nganu iki, ana gendruwone jare. Lho iki wong Jawa saiki iki lho. Mie ayam laris diunekke apa gowo pelarisan atau padahal ya anune enak to. Laris ki ya le murah kuwi kok le 5.000 hargane mosok seporsi segini 5.000. 5.000 itu porsine sakmene iki lho. Nuwun ya, Cik. Sambel iki kene sih kayak ini sih. Ya wis komplit saos sambel kayak anu kayak iki. Dua lima nganu kok ya sithik le nganu kok. Kae. Nek ora nggo sambel engko iso ngantukan soalnya dhek. Porsi mie ayam 5.000. Samene oke kok ya 5.000 lek ya kok apa bathi apa piye ngono ya. Sambele kurang dicidhuki. Sambele kurang cidhuki. Iso ono to? Heh? Ora. Ono. Mangane ning pinggir sawah ngene iki ta, pinggir sawah ngrungokke kutut. Kutut karo sahdu mie ayaman. Wis. Kok ora nggo saos, Din? Iki saos isih turah iki. Iki lho. Saosé ana pirang-pirang. Iki lho, samene tak suntakke ya, tak suntakke mosok mie ayam 5.000-an iki apa bakule bathi. Tak suntakke kae. Sentang berdoa sik lur. Allahumma lakasomtu. Wis kae sithik sik kurang aku. Bulan ngakon di Lho, oke lho, tak suntakke lho. Masa mau jare marai watuk ngono. Piye ta jenenge? Gorengan marai watuk. Engko nek awan mie ayam ta Ji, nek bengi padang ta Ji. Padang peteng. Ger. Oh, suwe ra tuku kok. Biasane gawe sarimi kok. Sup padang. Ya tak kei dudohe sik tak usap-usap ngene iki sik.
Sithik ning enak Din. Hah? Enak. Enak ra, Ci? Bane sik. Kene lho mangan kene iki lho wong di syuting mar. Kene iki lho jagung. Bane sik kae ukah tenan kae. Mina utur. Pak Men lho. Lenek kowe ya. Nang seger iki Din. Ya udah Din. Hah? Gerong kali ren. Seger wong kaliren jarine. Wingi tuku papat terus keropak kasih ono. Ini karo Antri wae. antri oke sih. Kilo porsine sakmene sak piring ngene kok. Mau tak icipane ya. Dicipi sik. Enak orane. Dicipi sik. Dicipi sik. Ini ya masuk marai seger. Karo jujuane ya. Mati listrik kok. Jujune kono ngekek ora dioke ya, Cik. Apa jenenge sawi? Hah? Sawine. Sakmene. Oke to lho. 1000 kilo oke oleh oke kilo. Aduh ngelaras kutut, rungokke kutut, mepe kutut, mangan mie ayam lah ngene iki. Jauh ya. Mine paling gawe dhewe kok, Din. Wala dicucup kae. Lah sak piring-piringe dicucup karo Aji. Nah, saya Ji. Ayo resik dhewe. Bar tak asai kabeh kok. Resik engko bengi wis kanca-kanca do kumpul berarti garek gaweke kopi, garek nganu wis resik kabeh to. Ora lebokke wae kok. Apa nih? Gelas. Lebokke sih. Biasanya langitnya biru ya kan ya. Lalu gen ngombe Aji kok. Ini iki sedelok engkas nek mie ayam wis ngelih nah ya, Cik. Ngelih tuku meneh ya, Cik. Dawong kok. Geni itu. Atah ya pira, Cik? 3.000. Paling bathine nang wedang, Cik. Nek nggo es 3.000. Nek nggawa es 5.000. Lho kok malah murah nggo es. Ya wis paketane wis diteko, paketan jadi aku maketke paketan pakan burung perkutut iki wis dijemput karo Mas e. Ini lebokke lukang. Nggih. Ngopi Mas. Enten kalih niki. Bar jupuk pundi Mas? Lo nganu niki mulai saking Bandung ngono. Oh, Bandungan. Salaman wis tempuran Ki mbuh wirasine wis tak tulis kabeh urung wis ketok. Iku ta. bulan. Pun dikirimi kalih nganu resmi. Oh, mpun. Oh. Satu ya, Pak.
Ah. Iki sing Magelang, itu sing Jogja. Mau rantai-rantai tuh dinikmati kali. Saya lanjut ya, Om. Ya nggih, nuwun. Iya.